tapi enak banget. Bukan lagi. Kadang naik, berani turun nggak bohong. Tasmu ning ngisor lho. Kene pokoke ya. Kene. Iya, cedhak kembangmu lho. Oh, tak jebus. Kene nyapo? Kan juga ngene lho. Ora kelas ngono lho. Kene Mas Aju ya, Pak? Kene Mas Aju juga. Oh, iya nek ngono. Gini lah, nah.